Hebatnya adem deh. Ayo, Mbok. Sugeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng bebangkian malih-kalih kula sak kanca Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Alhamdulillah rame banget. Nggih. Ora ana bedane ndek siang sansaya dalu sansaya rame nggih. Rame, Matur nggih. suwun antusiase masyarakat Tretes sedayanipun nggih. Nggih. Dalam rangka acara tasyakuran nggih. Nggih, halal bihalal. Halal lebih halal masyarakat Tretes delalah rezeki ning nglumpuk. Nggih. Kekompakane tercipta nimbali wahyu Wahyu manggala manggala. kanggo seneng-seneng kanggo salam silaturahmi nggih. Nggih. Mugi-mugi saged jalin silaturahmi kali masyarakat Tretes kanggo selawase seduluran Nggih. nggih baikin nggih. Nggih. Pinarian seger waras masyarakate. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine tansah pinarian lumintu. Ingkang gadah usaha napa kemawon mugi-mugi pinarian lancar nggih Pak Bu nggih. Nggih, amin. Amin ngoten lho Bu. Ngantuk to Bu sampean Bu? Ngantuk. Ngantuk. Mboten kok Mboten nggih, Bu. utek-utek mripat lentos. Mboten, Mbah. Ampun ngantuk Bu simer-simer ngaten Nggih, pokoke bengi iki seneng-seneng ngoten Nggih. nggih. Sos libur karo sedaya masyarakat Tretes, Tretes. juga pemuda-pemuda Kang Mas Bayu semuanya Nggih. sing teko bengi iki ora mung Tretes tok, Dik. dan sekitarnya. Kentos geng Ya. yang dari luar Tretes banyak sekali Wahyu Manggala lover nggih. Nggih. Sembahno rawipun apalagi yang lagi nonton streamingnya bareng RHST. Ya, Sos Libur sudah ada permintaan atau belum? Ini sudah ada Mbak Arem. apa sayang? Luwih becik loro untu. Iya, judulnya iku. Niki saking sinten menika? Hamba Allah. Hamba Allah. Mbak menawi saking panitia utawi Bapak Ibu ingkang wonten ngajeng ngersake tembang sumangga kemawon Monggo. langsung nggih. Heeh, diaturi Mas wonten sakit rindu. Luwih becik lara untu jare. Heeh. Iki mesti saya nyanyi lali judule iki. Lali judulnya dijupuk lirike. Heeh. Mak ingkang wonten pinggir hati-hati nggih Pak nggih. Nek ngantuk ku sampean walalala. Glimpang kok ditampani mas-mase kok. Mas-mas Bu. Monggo ayo Monggo. katuran sakit rindu. Apa iku kok wik iku? Kok wik-wik Aku iku duwe apa, jeneng Mas? apike kaya mbok diundang wik. Nggih, sebentar. Siap, Pak? Ayo
sumpah opo jalukmu cak ayu jonggu yang guyu oh Gali anak gali bojo lali waya lali beto etang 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 rasane wong lagi gendreng pilih banjut apa pilih wurung terima terima gantung mati iku mesti mati iku Kompak iku mah. mati iku mesti aduh aduh papa aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan dikopare ditulung wacut cocokku negara kebacut alias kampung ngenteke sawah ngenteke kampung Luwe becek lara untuk sampun kula aturi Sampun diaturi, gawe. nggih. Menika ingkang nyuwun manggonipun teng pundi pokoke yang penting sudah tak kasih. Nggih. Spesial ugi ngaturi sedaya panitia-panitia dalu menika nggih. Nggih. Panitia-panitia mana suaranya ya ndek sore Ndek kita sore rada semangat ya. ambiak pol. Nang iki apa wis padha sare kabeh ya Ras. Mbak menawi nggih. Sing badikan sing sarimbe ndek Ah, sore niki kok tesih. karek Pak iki. Liyane nondi to Pak? Mosok pun langsung to, Pak? Turu. Ya wis ra masalah, sing penting ibu-ibu jedo kompak ning ngarep ya Bu ya. Pokoke tunggali nganti ketoprak bar ya Bu ya. Nggih, no. Engko pajar toprake wis ngales soalé ya. Dilanjut sunasake bapak wonten pupusane longso kemang Oke. nampa apa meneh? Ora. Ora ya wis nyangon langsung cus Mas wonten pupusane longso. Yo. Terus nyanyi, Mas. Yo, Asik. Weh.
nggih. Heeh, mikir balekno mikir le. Ya sampean sing obah mosok mokon cukup mengisor le. Sampun nggih. Ingkang ngersake wonten pupusan langsa Bapak. Sampun Nggih. kula aturi nggih lunas nggih. Sampun. Iki mboten wonten permintaan niki saking pemuda atau dari panitia mboten nonton? Monggo lho, monggo. Saestu mboten nonton dalem kantos geng iki. Mas Tio. Mas Tio. Iya, kendos geng. Rio melu apa ora? Iku anakmu. Oke langsung pakai satset nggih. Nggih. Yang minta dikasih, yang minta dikasih gitu, Nah, gitu aja aja. enak ya nggih. Monggo Nggih. Mas Ari, wonten ulang-ulangan Mas. Ayo Mbak Iin menyanyi dong. Iki kentas geng lho. Gak apa-apa. Gengmu loh. Kentas geng itu dari Kragan sendiri nggih? Dari sini Tretes. Dari Sindang. Oh nggih. Titus. Monggo. Cus. Hayya.
Wewe Kentos Sudah ya guys. Mas. Mau tampil lagi nggak? Sudah. Apa, Pak? Ngulang-ngulang sampun katuran nggih. Angsal Semoga ning nggih senang wonten hati. niku nih. Apa ndek? Kok wonten nikune iku apa? Angsal angger jenengan sawer nggih angsal Pak De. Apa ndek? Apa joget apa didingi ayon-ayone oleh ora? Oh, Oh, lah angger ngono. disawer ngono Dudingi tok. Dudingi tok apa mbek sawer De? Tok lae. Ngawer. Dudingi ini ate dadak kondek. Nah, Lah iya. sampean arep dudingi bagian ngendi wae ya tak bolehke kok, Pak. Tak iku bae. Lah ning kados niki lho Pak Satset. Ih, kodoke akiye leh. Pemuda tretes. Ih, wedi aku dipenculoti. Heeh. Memori berkasih nyanyi sendiri Memori Pak. berkasih. Nggih nyanyi sendiri. Wow, lagunya iki kependem jero banget loh, Pak. Iya, Iki iya. mbok jensete mbok dibeton napa mboten kula nggih mboten Disket, ngerti. disket. Sing Jen, disket. Oh, iya, iya. Genset iku dia nang mlebu Arjun apa ka motoro. Lho, jare Mas Ari cilik ya pas gede ya pas. Iya lali. Apal aku Mas mau WA ngono kok ndek. Ya, memori berkasih ya. Monggo niki mike. Iki lagune rada kependem sing ijek eling sapa ayo. Ayo Hara. Sing ijek eling kok eling ra. Eling rene nek ngono maju. Heeh, tak pilih nasi rada ndek ya, Pak. Ya. Ndek yang berisi iki masamu aja ndeke. Monggo. Ku coba
jadi paido. Ora, eman-eman suaranya apik nek nyanyi semene. Terakhir Mas nek mie rada cedhak iki nyetrum. Oh, nyetrum. Apa wae nek cedhak mie iki nyetrum lho. Ya Dik. iyalah. Lah iya mulane kudune diweki jarak ya nggih. Apa? Hah? Apa nek? Kalah weton, ya. Iki apa? Pripun, Pak? Kon Allah, baleni Allah, neh. Allah. Kon baleni neh. Nggih. Wani piro? Napa niki sewengi niki lagune Memori Berkasih Sarasan. Nggih. Nggih. Lah pundi? Nggih, monggo ingkang ngersake nggih umume pripun ngoten. Nah, nggih. ngoten kudune mudeng. Iki ya pokoknya minta dikasih, minta dikasih, Iya minta dong. dikasih. Nek minta dikasih iki lara lho ya. Ayo monggo Mas, wonten apa, Dek? Kalah weton. Weton ya. Kok lek ta wong aku wedok kok mau undang lek. Lah apa Lara lek ati iki wedok? malah mbas. Tak mau embas kok kowe ya ora nombak ngono. Alah ya ya monggo Mas. Nyanyi dong, wae Napa? dong. Napa, Pak? Nggih ngersake napa? Niki lho Katresnan Jaranan. Nggih ditembung nggih, Pak. Kuri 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 kuri. Aris Aris. Wis kadung sayang, wis kadung
kentos geng di kakak. Wow, wow, wow. Direwangi ana sing penekan barang iku kok nek kowe nek sandet niku kok nek keliwat. Hati-hati loh, Mas. Sawan nggih ada kelangetan nggih. Dari samping panggung mangi Boy apa tidak ada? Dereng. Dereng wonten nggih. Saking bapake Tidak mereka. ada. Apa, Mang? Ninggal katresnan. Oh, Sing niki iya. dereng. Iya ya. Ih, cukup dek gue Mas. Aku isa, Mas. Bengi iki pokoknya saset dek das Iya das das ya. dong. Ora Lo iso aku iso kabeh, Mas. kowe sing gak iso mesti suara siji. Apa? Ringik-ringik. Ayo coba, ayo. Gak iso mah aku wedi. Alah, ya nyanyi ninggal Iya. katersnan, ninggal katersnan. Yo, bicarana Mas. Jaranan Mas, yo. Mbak Atun. Iya. Apa Ijal kayaknya? Gorengnya. Ijal deh. Ayo, Rom. Ayo, Rom. Ayo. Ora iso. Ayo. Ayo. Ayo Cinderella. Wah, ora iso. Hei.
Oke. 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 Oke, ninggal Katrisna sudah capcus ya. Nggih. Sudah tak kasih ya punya Kapan ninggal nggih, Pak Katrisna nggih? nggih. Oh, tanduk Pak Tanduk sak lagu nggih, Dek, karo Nggih. ngenteni Apa? Engranti Gusti Putri. Tak nyang. Apa sayang? Tombo kangen ambek siji ae. Tombo kangen ambek tombo kangen apa? Tombo kangen ambek apa? Ya tombo kangen ae ya. Mas, aku iki lagi main pirang dino sepurane ya ketoprak ijik 6 sasi iki. Sombong amat. Iki lho sing tak sayangno iki siji. Apa ro? Mixer apa dituku larang-larang ya ditinggal turu ya. Iya ya. Terus piye ngono lho nasibe Cinderella iki ngono iku lho. Berat ember. banget iki lho. Ya awal lagi main pirang dino iki lho. Aku gerget tak ganti gulunganu lho. Iki nek koklak kok Mbok banyak bendowu sisan. Ayo Mas Tombo kangen nggih bonus terakhir nggih kali ngeranti Gusti Putri cu. Mergo iki mau ya wis ana sorenan. Nyanine lakone permintaan pamundutan segenap panitia juga Nggih. masyarakat wonten humor. Tamane ya tolong dikondisikan karena sore tadi sudah pamungdutan. Monggo, Betul Mas Ari. sekali. Alah kok isa. Ayo. Tombo kangen. Kita ganti gubanya. Bambu. Hey, ha, ha. WM audio iki lho ya Allah Hey, hey, ha, ha. Hey, ha. Sepi rasane waktu biyen seling kancane. Ha, he, ha. Ha, he, ha. Ha, he, ha. Kuyup-kuyupan seneng ati. Hey, ho, hey. Hey, ho, hey. Hey, ho, hey. Sasat mimpi durung kita tani. Jogetan tetembang
Jaya sampun nggih Mas. Sedaya pamunten sampun kula aturi nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih wonten klentha-klenthonipun angin kula matur Bapak Ibu sedaya. Monggo Gusti Putri, palenggane ditata yo. Dara, walah saja sumringgan Dara Putri. Ngene iki lho ora recung tak bergunung. Nggih. Coba aku lagi wae teman-tenan nanya. Lelelelele. Teman-tenan nanya iki lak Nggih. Nggih. isine mung pengen cedak Ngerangkul tok. Liyane ngrangkul kok Gusti Putri. Liyane apa ya? Liyane ngrangkul apa ya? Nek kan piye karo bojomu? Kula. Aku nek isi nek muni nang kene wae. Apa ya kaya aku? Kula isen nek bab meniku Ndara. Yen aku karo Kang Mas Matias moro bang ora disobyo-sobyo. Nggih. Pagi-pagi. Kuwi Resepsi lah kowe. dirame-rame nggih kula nggih sami dirame-rame. Iya, Iya, iki bandere nek grobyokan. Nggih kula digrobyak teng kantor desa. Iya. Nggih. Suka ya kenane aja nganti lali karo kewajiban. Mboten wonten ingkang lelur kewajiban kula lan para abdi Ndara. Aku sih kok wonten tamu ya Ndara. Oh iya, ya Iki gak ya Ndara. Ndara jenengan. Dak gitu. Iya, Pak. Jane nek aku koyo enak tamu ya, kalian udah langsung hubungan lah. Ya, balik ya. Ndara, kan dhewe kok wonten tamu bukan ya? Lajeng sekali tadi aku sing teko. Aturan kalian Ndara. Iki sapa ya? Iki nggak mogol. Sajine nih. Aku Panji Doyo. Oh, dadi lakon basa. Wes, Aja do ngono bengi iki dadi lakon lho. Mas, apa wis nali sliramu? halah. Sekar tadi aku sing teko. Biasae dodol. Biasae rasa mompo-mompo gini. Cepat kaji aku sing teko. Digagak-gagak. Digagak-gagakno. Dadi pepet dadi bambangan lho ya. Nggih, Ndara. Iki sapa kok ana bocah wedokan semen. Kok wedokan iki lho. Napa? Ya wedhus lho. Kang Mas, napa kedaten tepangan tugas tunggal? Nggih, apa tidak ada tekanan kali kula lan para abdi? Kesayangan kamu. Ayo, Nduk. Kenalan, Nduk. Lho, kenalan kok iso. Kenalan salaman diambung ya. Pamit siji-siji. Ayo wong sapa jenenge sapa? Jenengku Atus Ginso. Mas Yupi. Nek gagane iki ya akeh kode. Nanging langsung Yupi iki rada musisi. Irunge rada mancung. Kok sewengi mupo teremu aku. Ya wis. Damar mantung tinupet diupet. Apa itu omongan ngono? Luwih dhisik laran mergo wis jam 3. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Nyuwun pangapunten ya, Mas. Ya sing hati-hati yo, Nduk. Ya Mas sama. Lah, leto
Aduh, ya. Diajeng sekarang tadi. Dawuh katimbalan. Sepurane sing gedhe wis suwe ora sowan, ora ketemu. Malah kapora aku ora dolan ana ing Taman Pamargi Putri. Jane iki mau aku sowan Kanjeng Rama. Pamriye aku arep ngampil anane Pustaka Raja. Nanging bareng ketemu Kanjeng Rama, jarine Pustaka Raja wis diasta kelawan adikku Panji Bangun. Mula kanthi kuwi aku kepengin banget ketemu Sapejagong kelawan Bangun. Pamriye aku arep ngampil anane pusaka Pustaka Raja. Kang Mas Doyo. Apa? Awit jenengan pengen pinanggi dumateng garwa kula Kang Mas Bangun. Ki nyuwun pangapunten. Sak menika Kang Mas Bangun nembe kemawon tindakan wawor marang kawula wonten ing Jenggala. Sik to. Wis pirang candra anggone wuwur ana ing parang pradesan, wis pirang dina nggone lelungan saka Pamargi Putri. Nggih sampun wonten 3 candra Kang Mas. 3 candra. Nggih. Jane kula niki ki ampun kangen sanget. Tapi kok boten kondur-kondur nggih. Apa seliramu nalikane bangun lelungan nganti 3 candra iki ora duweni pikiran utawa duweni gegambaran bangun ki ning ndi ngono. Nggih ampun cetha jeneng Kang Mas Bangun menika salah setunggalipun Nalendra. Nggih mesti kemawon tetepi kewajiban mulyake marang kawula, wawor marang kawula, niti pirsa marang kawula ora kinten Kang Mas. Lah wong niti pirsa marang kawula kok nganti 3 candra to, Ji. Kartaji, Kados pundi? tak omongi ya. Nggih. Neng aja susah ing ati, aja sungkawa, aja kaget. Yen tak ngerteni Panji Bangun iku ora wuwur ana nggone parang pradesan, ora ketemu para warga ki ora. Lah lajeng Bangun dina iki ning kepatihan. lah wonten bab menapa kok ngantos garwa kula tumuju wonten kepatihan? Aja kaget ya. Ji. Bangun lagi esih sian katresnan kelawan putrane Wapatih Kudanawarsa kang aran Ngreni. Aku mau wis kandha. Aja susah lho. Jolo salebetipun manah kula Kang. Sareng panjenengan riko ingkang kados kathah. Boten nyono boten mira kok tega temen Kang Mas Bangun yanati dumateng tresna kula. Mulane aku dhewe iki ora ngira. Bangun kang bakal nglingsir keprabon ana ing Jenggala nanging tumindak lan pakertine kaya ngono. Mula aku ora kepengin bab iki kedawa-dawa. Yen pancen mengko Bangun kondur takonon isih tresna kowe apa ora? Nggih Kang. Nek pancen wis ora tresna piye carane? Nggih Kang Mas. Kula nyuwun Pak. Matur suwun sanget. Bilih panjenengan menika sampun lara ngenani garwa kula Kang Mas Bangun. Ora usah cilik ati. Mergo ing papan kene ana ketoke bangun rawuh. Aku tak sesingitan ning mburi. Sing ati-ati. Kini Kang Mas Bangun mentolo kalawan aku. Diajeng, aku kang Prapto
Kene ngopo salah bawamu? Tindak tandukku beda. Ora kaya padatan. Sok kala mangsane lamun to Kakang. Cedhak ana ing Taman Sari Tambak Boyo kene diajeng Sekartaji. Tansah mabak kanthi esem kang ujiwat. Nanging saiki beda diajeng. Saya-saya. Loh, mutu metes. Ana sak dhuwuring pipimu. Diajeng. Wonten sisa penjan menika manes wonten ing ajeng kula Kang. Diajeng kali Candra Kula. Nanging wingking kula penjan menika nacepake wisa wonten sak lebetipun manah kula. Tulis. Diajeng Sekartaji ngandhakake. Lamun to Kakang nyosake wisa kanggo diajeng Galuh Candra Kula. Liris sing kepiye diajeng? Ya Mas Bangkon. Sampun wonten tigang candra penjan netepi kewajiban. Penjan ngendika bilih badhe wawar malang kawula wonten ing Jenggala. Kabeh mau kasunyatan. Ngatanipun jebul penjan tumuju wonten ing kepatihan. Sapetemon kalian Anggraini cetanipun penjan selingkuh kalian Anggraini Kang Mas. Kang Mas kuranipun kula menika menapa Kang Mas? Ngantos penjan tega hianati dumateng tresna kula. Diajeng Galuh Candra Kula. Aja gampang duweni pandhawa sing kaya mengkono. Mergo yen to diajeng Galuh Candra Kirana tansah ndakmu tanpa kasunyatan utawa kuwi tumindak nesta. Tresnaku mriki kanggo diajeng Galuh Candra Kirana. Ngantos kula matur wonten kanjeng penjan kados ngaten mboten mung ngapiyawara. Panjenengan Sedaya menika wonten seksinipun Kang Mas. ana seksine. Banjur sapa diajeng? Seksinipun boten wonten sanes Kang Mas Panji Doyo. Kang Mas Doyo. Piyambakipun mangertosi bilih penjan nembe kemawon carep asmara kalian Anggraini. Kang Mas Doyo tindak ana ing Taman Tambak Boyo kene. Banjur ngendi? Ngendi Pak Kang Mas Doyo? Nembe kemawon sesingitan wonten ing Aku iki. Kang Mas Doyo. Apa? Wonten ing Jenggala Kang Mas Doyo putra ingkang sepuh. Lah iya. Tartamtu saged meni conto kalian kadang-kadangipun. Lah kok kaya ngono jalarane apa? Kenging menapa Kang Mas Doyo rawuh wonten ing Taman Tambak Boyo nglincipi barang kang papak gawe-gawe ukara saya-saya ngracuni batine garwa kula Sekartaji.